Dodolan to? Eh, ala dodol jajan riyo yo. Iya. Biasa nih. Heeh. Lan di sing stok wis tuku rong bedoan. Suntik sik kertas. Iya yo. Lagi ngene dinterane yo utang nang kowe. Iki ning jero. Utang ra yo lah no. Utang ra yo lah. Sek lor iki jajan bodo wis teko. Ki piran iki lek? Alah kadir murah kabeh. Eh lha kok bas ditelengo wangi barang. Jajan. Amplop. Toples kacang. Oh, naik. 12. Karo kene iki utang bareng nastar-nastar iki. Kita dilek njuk kok. Wah, ini. Pira iki lek iki? Iki pira? Pira murah, pira iki. Bulan Macam-macam sing digawa. Gelor. Salah penak borong aku ya iki. 15 150
Jajan lebaran lur sudah. Lah kok wis mulih nel. Eh alah wong. Diterang ana. Lah wis ana adan tuku to ya. Lah jereke dibukake dipangani. Ya isik maksudte ke sing tak pangan sing. Ya iki engko di anu neh tuku neh. Kuwi tak kalah ta. Nang ndi no. Ya ini kalau lebar mau lebaran kayak gini teman-teman, jualan jajan ada yang keliling. Jadi kebetulan tadi aku baru bangun tidur langsung kesini kok ada yang jualan jajan. Jadi menyambut bulan lebaran. Dak tahun-tahun kado lho nek sampean. Dak anu. Ora ya? Maduro. Heeh, sing tau sing tuwaun nek dak anu dodolan. Ha, aku ning kene lah ngeplok. Pindo, pindo iki. Eh iya ya. Pindo rasakno. Seneng ya, Pak? Iya kuwi ana. Iya iya kuwi. Yes kuwi. Permen ya enak guys. Permen. Nah, kisik sitok. Tapi ini sop ada trep. Ini toples ke. Kurang bening kan. Kurang bening bening atau. Iya. Oh, ini toples guys. Wah. Bocah sah bening ini keren. Suara plastik ikat dari tembok. Enggak plastik kok enggak hebat. Eh, karena kelembek ya, cita ya. Buah per. Batu jam. Cukup parah gitu. Citron. Apa? Parfum. Lah sandal barang eneng ngono ku, Mang. Lah iya ku lalak cepetan. Masyaallah. Wes ana duit ya. Kurang sewu. Oleh orang. Sandal. Nih. Ora seger. Lah iki to. Le baterai. Duwe kandel. Iki baterai. Nggih, Pak. Padha ora ya, ora padha tapi. Baterai remote ya lo. Kayak cilik nah. Batu jam. Jam dan baterai remote. Antang ini bakul berjalan enggak nih gimang? Warung berjalan. Warung berjalan. Bakul ratu putra mak yang anu itu. Wes kau hitung orang lek. Iki lo. Wes gimang? Seket. Karo tambah iki lo, iki sehitungan nih. Rolas, patlikur, tambah rong puluh. Patlikur. Tambah rong puluh, tambah rolas setengah, iya. Tambah rolas setengah, tambah iki, karo wapar. Ngambil rolas saya, bu. Yes. Ngambil rolas saya, bu. Tambah. Pak likur, kan iki loro. Tambah rong puluh, tambah rolas setengah, tambah iki. Rolas nomor 0 4. Wal iya rolas. 4 toh bener. Heeh. Rolas setengah. Ya, terus 18. Tambah Pak iya. Terus iki. Iya, Pak, sira. Pas 84 500. Iya. 500, Mbak. Sidane tambah. Ayo ngono tok, sampean rugi tau, Mang. Iya.
Karo tambahnya rolas setengah lek. Tambah rolas setengah. Iya. Tambah. Lagi gimana mah rugi lah rati tengenah kok. Balas batin. Tengah pitu susuk telung ewu. Sabun sikat tumbambaan cepet. Toko mlaku. Oh aneng yuisan nek ngono kuwi. Lah iki tak review nene sing ning kene mang opo iki? Kuping gajah, ada kuping gajah. Wes yo. 12.000. Iki. Kalau ini kue-kue nastar. Ini ada ini. Kacang. Ikan tekane 30. Kalau ini kerupuk-kerupukan nih, guys. Kerupuk-kerupuk manis ada. Lah tutupnya Pak mesin pendak iki kan plastik kaya aja banget kok. Ayo disimpen bar wali yo. Iya Pak, tak sae tak simpen nang plastiken Mas. Ora aneh. Didokne engkon nah lak wayah yasinan karo. Betune delek yasinan. Yasinan karo anu. Ngene iki. Dilungne biasa. Wis seneng lek lek ngono kuwi. Heeh. Dipepaki karo bose kuwi lho tak kredis ngono toko. Iya. Kok bosen lagi. Kok Mas ndak apa? Oh, apa iki, Mang? Iya. Delokane bodho. Masali koran. Wes karek nonton ah, Lek, gek medun. Iki, Mang, sampean kok ngendi? Kok kan dhuwur sian. Sing ngono aku kono kok aku arep budal mong. Oh. Kok niku mang. Ora jelas sedeng ngono to iki kok. Kalong okeh. Yang dawung urung. Nggih. Lah iya sik ruto kene lek. Muat dunae kuwi. Iya. Iya. Ku mau wayahe dikaini sing tapi. Kalau isa kan kono lho Pak sing prentil-prentilmu iku pas-pas kuwi gak dadi. Iya. Kami iki sing golso anu go minyak. Sip. Ora wong ilang kan mandeke paling ora setengah jam nyatane sak nggon. Sidane. Pak Dini sih noto-noto. Jata ya. Okay. Ya kudune bendina sa RT dinyang. Saiki yang babak, sesuk yang sempu. Waktune sik suwi lek. Sang dina yen. Kadang setengah 5 bar. Ya larang jam loro sama anu ya medun ya urung bodo tangi ta sih. Sik do turu. Piro mah
Dime para anu ta, tuku. Aku rong dhuwit, aku lan dhuwit mesak mong tak. Isek kae digolekne nang opo? Sik sang dino. Iya ta. Malih posisi lek ya. Malih. Tambah ora sedeng wis kalong. Kilo lek miring lek. Eh? Kilo miring tapi engko. Iya miring. Nah, miring kono. Ya. Tapi ora kena tutup. Ini lho, Mam. Ini tengah, ini pinggir-pinggir. Iya, Mam. Miring lek. Sing sedikit tengah bisa tertutup rapi ngono kan. Lah sing bruncil-bruncil mah tak kon dicek. Bagaimana piye iki serah? Lah sing dibuka poso-poso. Lho, ora poso areke. Amin tak Mak ya. Areke ora poso. Satu apa dua? Satu. Lah kuwi sapa Damis? Damis. Di wanginya kelora lek. Perlu bantuan. Tarik ke sini. Ganti posisi jare. Kelari senok ning kene isen. Wes. Mentos. Wis di unboxing. Sip, aman. Wis ngono ae, cedek kae kok. Nggih, monggo. Lanjut. Eh, iwangan nggawa iki. Wes, lek. Wes ngene. Nek karek nyangking. Kok kan plastik kok malah. Yo. Oh, enak lho. Kok kan plastik. Ambil jelek. Nyaran segan kabeh, Mbok. Tak kena buka. Yes. Berarti apa? Neng anu, Mbak ngambil kamar aja anu nek, ngesor kamar. Piye? Neng ngesor kamar iya. Iya tak lungokne neng anu gak tekan. Neng sore ya neng. Ora. Iki ngelengan Mbak wong iki. Kok delok ora Mbah aku Mbah Sura. Tak aku. Kok delok.
Yuk guys, sudah selesai belanja jajan lebarannya. Let's be raw untuk jajan ini sama gue. Sekarang juga. Oke teman-teman, ini Mbok Bonnya mau lanjut masak. Itu sudah siap-siap masak apa belum? Wes, Mbok. Urung. Belum siap-siap masak gitu, guys. Belum selesai. Oke ya, akhirnya saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye semuanya.